ngomong-ngomong masalah manten, awakmu ya tau dadi manten. Ya tau ya ngono kuwi lho Mas, aku dadi manten yo gede kor aku mbiyen. Enggak adat Jawa ngono. Jawa iki malah modern, aku mbiyen gebyok. Weh, edan. Buri gedek. Berarti awakmu termasuk wong sing budaya, wong sing seni. Lah iya no ae dhewe seniman. Gaya adat Jawa ya. Jawa Mas sumpah. Ya gawe blangkon. Ora helm aku kapanane. Helm tak tewapuk lambemu yo blangkon nek wis genah numpak sepeda motor. Ora yo blangkon, aku blangkon, bojoku gelungan. Terus wis sembarang lah pokoke. Ya kalungan kembang. Alah kalungan narit no, ge mbacok mara tuwa. Yo kembang. Iki kembang bojoku kembang, dheke yo kembang kabeh kembang. Wah aku ora ngerti. Wong loro yo nggawa kembang. Walah. Yo kaya biasae lah. Ya nyengkelit keris. Nyapo to keris nak pacul rada gedhi. Ge macul mbokmu jarene. Lah yo piye to Dik mosok pacul. Yo keris Yogya, aku senengane macak Yogya, blangkone Yogya. Nganggo surjan. Lah apa iso niteni rondo karo prawan karo rai. Roh. Wonge takon aku. Wong wedok nek gong duwe bojo iki sebutane nona. Lah kok iso nona? Man belum punya suami. Ya. Nona. Terus. Tapi kalau sudah bersuami itu nyonya. Nyonya. Tapi kok cek perawan wis duwe anak. Piye Pak? Nyah nyoh. Lah mangsahmu ngapur. Lho kan disesuaikan. Cak nom-noman iki tak omong. Apa? Carane golek jodoh iki piye teko aku. Keminter kowe. Iya Pak tenan Pak, aku lah ngomongi tenan. Isone bojo ayu terus piye carane bojo iki romantis apa ora teko aku. Carane piye? Pomone enek bocah nek ya sinden ngene iki lah umpamane sing mending didelok sitok pomone sapa. Bahasa Inggrisnya siji, one, loro, loro setengah. Ora iso irunge mekrok. Piye to kowe iki masuk? Siji, one, loro, loro setengah. Apa enek loro? Ono. Lah siji, one, loro, loro setengah. Tugel. Oh. Kira 5 isi kira piro? 15. Lah sebabnya nyapa? Kira pas nguyah ngene dijunjung. Nguyah kok ya bareng ya kira kurang ajar ya. Anu sepurane Pak. Apa? Roh awak wong molang. Ya ngerti ta molang alias cara nggonku blantik. Iya, budal ning paham aku. Budal ning pasar. Iya. Mareng ngono nggawa sapi enek 6 pomen. Sapi tumpakno truk. 6 gawa ning Blitar. Iya. Kuwi lah kok mencolot loro sik piro aja. Sik papat goblok tas sekolah cilik ero nek sapi 6 mencolot loro iki papat. Hitung tangan karo Dik goblok iki 5. 6. Mencolot loro jebret iki ijek papat. Ora iso sik 6. Lah kok iso jek 6? Iki 5. Iki siji. 6 mencolot jebret. Loro cek papat iki. Iki mencolot ning nggon balik neh. Mau ngene tok, jruk ngene tok lho. Ora mencolot ngalih ki ora. Aku malah goblok iki suwe-suwe. Lah piye ta? Piye ta? Mencolot. Ya resik gamanmu. Ya mbah ya rong-rong mbahku bengi ae. Awan ya ora buka gaman. Lah iya to keris tumbak kuwi lho. Eroh dot. Kuwi sing mbok umbahi dudu tumbak kuwi. Paling mbak tum. Lah ora. Lho ki anjane ngubah gaman aku iki kok pas mampir iki kok tak ampiri rono resik lan orane engko lak tak ampiri lho. Lho ngubah gaman yo ning gone empu sapa sing pinter ngumbah. Lho lah ya kuwi ya padha. Paling tidake kaya aku ngene iki lho Bulan Suro. Aku nglumpukne benda-benda antik, benda-benda bersejarah. Contone barang-barang pusaka, barang-barang kuno tak klumpuk. Kok lumpuke kabeh. Kulo iki kan termasuk kolektor benda-benda antik. Lah iki aku bar nemokne. Iki apa? Apa kuwi? Niki lah. Belum kresek plastiknya kerupuk. Iki barang antik niki. Nek didelok sekilas niki kan kaya anu plastik kerupuk to. Tapi niki benda antik umure nek gak salah wis 200.000 tahun. Mulai zaman Ramayana. Gaglak. Indomaret iki benda antik goblok nek mbok delokne kaya kresek to. Nek tak sebul. Lah ya iki nggone kerupuk, Dik. Kowe roh iki apa? Lah iki plastik nggon. Plastik iki ketok. Iki asline dudu plastik. Lah apa to, Dik? Iki ngono kondome dosa muka.
layak sinta ora meteng-meteng. Nek sakmono. Kowe iki lho Iki umure wis 200.000 tahun. berarti lah dicekel kudu ngati-ngati. Ngati-ngati lho, iki bayar lho, aja ngantek ucul lho. Ora. Aku ki apa tau to. Iki pusaka iki payu atusan yuta iki masalah iki. Apa ya ora nek ngono wong kaya ngene kaya wong aku. Wong dirungokne tenanan. Dirungokne tenan kok dosa muka apa wis enek jaman dosa muka. Niki kula asli niku entuk niku kok ngene dalang tuwek ae. Lah alah tuwek ndi? Tuwek wis tiba ping pira? Tiba ping 4. Oh stroke kuwi ora tuwek. Ibu itu pahlawan kebersihan, seorang wanita itu adalah pahlawan kebersihan. Sumpah Dek aku. Saiki nyapu sapa? Ibu-ibu. Umbah-umbah sapa? Ibu-ibu. Isah-isah sapa? Ibu-ibu. Ngepel sapa? Ibu-ibu. Pahlawan kebersihan ibu-ibu wong wedok. Saleh gelem ngepel barang golek pembantu no cara aku. Lanang. Ayo aku iso sean. Tapi ibu-ibu itu pahlawan kebersihan. Ora iso lah resik iki tetep resik. Resik ibu-ibu. Aku nuwun sewu ning kene anu ning Toilet. ning toilet. Kantor desa. Kantor desa. Memburi aku Dek, aku wis angke resikku. Apa? Pipis sing nggawa obat. Wah, edan tenan. Gawe obat. Pipis nggawa Nggawa obat. obat apa? Obat abet ning ngene, ngene nek kene banyune mau. Banyune mati. Banyune mati tak kata-kata ini. Awakmu nek pipis gawe apa? Obat. Nek bar terus Obat abet ning ngene lho. sombene aja mbok obat tabit nih. Dadi apane to, Dek? Tutul-tutulno tembok lho. Lho aku sesuai dijak omongan Wong kok serius. nesuwan. Lah omongan Pak polisi bodel telakmu kowe kok. Loh, santen aku nek mung ditembak wis siap ditempat. Waduh, malah mapan. Mapan aku ki sing tak wedeni iki mung dokter kok. Loh, kok iso? Loh, kula dipek dokter wae mah lho, Bos. Dipek dokter kok mau piye? Atase ganden lho, dipek dokter kok emoh kuwi ra Lah. nyepelekke to kuwi. Alah apa njaruk remuk? Lah piye kok remuk piye? Lah sehari 3 kali ki, Bos. Nek pas bladekan ngene iki ya endo. Kuwi ngombene obat sing sedina ping 3 kuwi. Oh, Ora nyuntike. Oh, tak aku nyuntike ndandale kuwi lah kemeng.